kula lho sapa ngerti nek kula ora gelem minggat sing arepe Baladewa mboten glandang nenggala mbuh dadimu kowe ponakan Bagong Al-Fatihah ujuk Kiseno Nugroho. Bismillah. Iki negara Ngamarta lagi ketaman pacoban. Monggo kowe dadi abdining para Pandhawa. Ngoten menika. Iya, sabanjure. Mula kowe kudu iso nyelametke. Kowe kudu iso gawe arum asmaning para Pandhawa tetep dadi sangsa ngagunging para kawula sak jagat iki. Lah kowe tak kandhani ya Bagong. Lho, kok sik Dewa paring sasmita kok akeh banget. Niku ceramah. Oh iya.